Spesial untuk keluarga besar juga yang hadir pada malam hari ini Mata Rumah Dulu. Kanggo Riko. Sing ana hang bisa ngalangi niat iki masya ta samudra sun arungi sing ana hang bisa biatesi welas iki masya ilang nyawa sun pelani sun lakoni kanggo Pak Sumari. Asik Pak Sumari, monggo monggo mriki wae. Siji-sijine mung mriko nang kanggo Pak Sumari. Terima kasih Bapak. Semoga sehat selalu, dilimpahkan rezekinya. Amin amin ya Bapak. Ono hang bisa ngalangi niat iki masya ta samudra sun sing ono hang bisa biatesi welas masya ilang nyawa sun pelani. Loro-loro gak apa loro lek isin siji. Siji-sijine mung iko nang ati. Ayo Kak. Ayo Kak. Selawase. Separuh raga iki
Terima kasih Pak. Terima kasih keluarga besar. Tadi yang satu jogetnya enak banget. Joget apa iku mau Bu? Enggak, sing pertama tadi sing sebelah sono. Oh, sing menikmati sono. jogetannya asik. Pak ini aku udah jalan Lah ya, ngetuk. Kayak Karis. Gak iso angel. lah ya. Ketukannya Gak angel. pas pele aku katut pisan mau. Gak Golek. pastel. Maksudnya ketukannya Kaya deng ngono gak. Wis pokoke ngene ya. enak. Iya. Enjoy. Itu terlalu menikmati berarti. Waktu mak, ngono ketuk mak, wae mak des bareng. Ayo bangga terus. Iya iya iya. Enjoy sebenarnya. Yang penting dia joget. Oke, ini karena kita nih keluarga besar, ibu-ibunya tadi yang pakai baju pink baru satu loh. Ayo monggo nanti semuanya. Kalau ibu-ibu berdua monggo ke atas. Lek isin tengah sing saged monggo. Terus kadung cantik. Bu yang sebelah sana nggih, monggo juga sekalian. Asik.